ku yo beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturun beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu nek turun Niat turu. ki leyah-leyah kebablasan. Laya kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok, gak. Aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, apa nih? mboten ketang. Tutuk nek to Mas. Piye, Urung piye? tutukno ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapor. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas niku. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Bentar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dan aku tak panah. Ayo Mas Bentar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo kuwi iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk tau Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. mboten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to, so. So Nggih. ngadep bel. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasi sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhani kok. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meden-medeni, mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo nek? miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih Mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya, Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine rati wasasune. lah iya sisa ndak apikne lho, Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah,
Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi. Duh Kang Mas. Salah. Jenengan Nggih, tresna kali kula. eneng banget Yai. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresna kula. Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan Ning kowe 17. bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Nomor Dibablasne langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Salah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge seket to, Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku kok. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi Idam Sari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo di panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo. Nalikane
Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Piye, piye? Keterangan piye? Mas kulo. Ora. Dudu karo Kaya lho Mas, kaya. Karepe dhewe. piye karo. Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, sak kuwi. Ya, wis ya. Dudu piye? Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng Terakhir, ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iki malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak, ora patut ta. Pak, podang kuning, Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk punggunge. Telu ki. Nek mung ngenyek Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mangsa barang. Mangga. Yuk. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Mubang miter anggon kong goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi. Asik. Neman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apa keganjangan tak rintik saka kadewan sarawe ngoceh dheweke ngalih entuk Tak
Asik-asik. Kayengke to. So awan nganti bengi emang yen nganti liya kanyaya layang tak sawang menclok ning apak kegancangan tak rintik saka kadhep sarawi ngoceh dhewe kuming seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen lakon nyanding sliyane ora bakal atiku kekiwang liya yen si kodang andudut ati kepranan saya dedra tak seranani sepikat ulu ning rendo Matur nuwun Pak Yat tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, terima kasih, matur suwun, Dik. Moga-moga di tahun 2021 iki Injih. akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam Amin. segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin, amin, amin. Kuwi apa? lombok uyah kula tarasi jeruk bali dasare waton nambangan kene
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong dalem Mas e. Wah. Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasaning Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual? Heeh. Iki minangkani pamundhute sapa Mas e? Heeh. Iki minangkani pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hongkong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para inggih punika rombongan Astabrata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karena sampun pinercayan kula sak kanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Heeh, ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi mbiyen ki nadar. Nadar ya, Truk. Heeh. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono? Heeh. Matur nuwun, matur nuwun. Ah. Luar biasa. Dasar iki ana ing tahun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas e. Heeh. 2021. Kowe ndonga apa le, Kang? Kanggo tahun sing baru iki, tahun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe ya ta? Nek iso udu donga kanggo tahun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ya donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan tanggapan piye? Ayo kena to ya. Ha wong piye alame ya wis kaya ngene. Heeh. Jare 3M ya dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi ki anjuran pemerintah apa iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Heeh, mengko nek wis pandemine bar larang neh kandhani kok. Heeh. Aja ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun, heeh. Uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakanca. Ngono ya, Truk? Heeh. Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Heeh. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Heeh. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Heeh. Piye, Truk? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ah, ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang tang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Wonten ing panggung paring panglipur
Alhamdulillah wilujeng dalu, Dik. Ah. Wilujeng dalu. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang Sapa-sapa. netizen, Si hai. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa yang memirsakan ana ing YouTube. Iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, yang memelototi. Piye ta? Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Ya. Aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, volumene to. Oh iya, volumenya. Cek sudah. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, menjaga diri, terus pianeh ya panjang umur, ya terhindar dari penyakit. Amin. Terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah, terkebak barokah. Amin ya robbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Iya toh maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu semakin naik ya toh. Amin. Pendidikan karir ya semakin lancar. Ya, amin ya rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Ibaratnya wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Dadi wong kudu sing tumemen. Tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Mas Dalang, ini pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enek to? Ayo. Piye? Ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut ki ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Tuh, ya. 11 12. 11 12. Padha karo ganteng. Ini semangat Mas. Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya? Semangat. Semangat. Pokoknya lek enak aku ki kudu semangat ya. Lah iya no. Semangat.
Sing paling semangat ki sing ngempul kan. Sing ngempoli sing ndi sing ngempoli? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah tua. Ora ketok. Iya, Oh iya. Ayo Mbah ya temen, munggah ya temen. Lah arep tak gene perahu layar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, bahagia. Ya. Wilujeng dalu Mbah ya temen. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Iku sinden. Iki lho. Iki. Dudu. Lha apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak ya temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Disun sik. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalange iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomong karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak ya temen. Nggih, sugeng dalu dene. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Heeh. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jane iki tenang apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah ya temen iki lho. Wah jan. Wah. Ya apa kuwi lho? Miji timun. Nisane miji timun Kok mripate. miji timun? Miji timunnya apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Heeh. Yang membiayai. Iya, iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel. Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel iki. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh stasi tok. Iya. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Bang? Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek niken. Nggih. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah ya temen mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Lah terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya Dengan piye? emas itu, Piye? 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 Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gawe teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora. Ora, aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok.
ATM mosok ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe. Manual